Ayo. Omong ora mi guyang-guyu tok, piye to? Ya sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Arek saiki ditata rek. Gak yayan ngono iku. Tutuk kono, tutuk kene. Tutuk kene. Aku malah gila. Pak, aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya, ijol ya. Piye ta iki? Ijol, ijol. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan Dalem Agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun nglenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dhumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki, Mas. Pripun? Masyaallah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula ngrika nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki, Pak. Pripun? Masyaallah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih, saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek wis kamar mandine apik, Mas Jok Kluthuk kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan bakoke ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman niku Lah, sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus. Tanpa pintu. Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare wong. Niki mau jenengan rawuh mriki sowan mriki saking dalem napa saking pundi, Mas? Saking Yogya, Pak. Oh, saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mingke dalu lanjut mleh. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Mengko nggih duwe bojo anteng mriku melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani ngoten. Iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe dadak bojo. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus, tapi tidak ono. Mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Iya. Niki ngen tatanan keluarga sae Pak. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika. Nah, pengalamipun kokeh niki timbang kula, Pak. Lho, gak kokeh sampean. Lho. Kok kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. 3 makleke kuwi ya. Lah piro? Wong kene lagi siji kok 3 piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Ora ngerti kok jenengan. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. Awake gampang panas, soalnya niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mi guyang-guyu tok, piye to? Ya sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Ora lecok. Ura-ura kok dadak ngetokke lapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa? Keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja niki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Ning ya juga urun doa restu. Nah. Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya kowe ora gerjebleh contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki. Julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Lho. Iya nih Pak Bathok ora Pak Nangon. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane Jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. Ya. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Si putrane? Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan.
Ono king Kabupaten Kediri. Mulane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Kok mboten rugi to, Pak? Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kaleksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso ndak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 awakmu ndak gelem. Loh, ya gelem lho Pak Minto. Lah Gelem ya lho. patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nun saya Pak Minto. Iya. Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gedi dur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok. Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Ha nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wonge ireng kaya ngono kok iso. Meneng to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Pak Ya. Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku niki bar syukuran. Alhamdulillah Alhamdulillah anakku saiki ning Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel ndengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak bareng tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo ndek syukuran. Amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah. Bagian Bank Mas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Elok. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggulne. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, ora lho, wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa meneh bar iki poso gitu. Heeh. Awake iki bar iki poso ada sebagai seniman seniwati, iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulang ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora duwe kreativitas sama. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Contone iki sinden-sinden contoh. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Heeh. penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Lho. Mubeng. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning arep omahku. Lho, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, keranjingan kuwi. Ngene iki kowe ora nggone pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa, weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya limpah, ning sansaya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah niku ora Oke, asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Nggih, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh saka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi karo Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jane budek jane iki. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lha berarti kowe ndongakne bojoku Rabi karo Wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok dafu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Ha. Mas Wahyu. Loh.
Kok masih Wahyu piye to ki? Nugroho. Anu bijan anu Mas, jan merdeka. Tegese iki sing wong sregep sedekah, Nah. kuwi mah pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek Nugroho ora ngerti liyane Nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Mbok hubung-hubungne aku. Nugroho ora ngerti. Wah. Wahyu ora ngerti. Ha. Paling hidayah. Nah, Mbake kuwi. lho, Mbake Wahyu karo Nugroho. Hidayah. bocah ki nek pekok nemen men to ki. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithik lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, Wahyu, Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Walah palike kuwi. Pulung. Palike kowe iki jan pikir piye ta? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidungsake. Pripun? Panjenengan tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono kuwi ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas yo sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomong iki. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih. yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i 3 suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tua nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning ndi-ndinggon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak 5 ning anak 5 urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Deng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak 5. 5. Ning anak 5 rong karuan bisa ngopeni wong Anak- tuwa siji. Ya, kuwi lho. Ya. Delon, wong tua le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tua. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ting aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal ndelok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru to, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, kok Pak. ketok men lek ora tau ziarah kubur Niki ning lak wong enten tuane. maisan, niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kocape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku arep klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok kula niku kaget Mas Wipo. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah aku ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngapa? Pak E anggere jam 12 bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning kene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah ndek Iya. live, malah ndek live TikTok barang lagi. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, Pak. Mas. Boten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah,
Nggih mboten Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan diangkit. Didiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menus-menus kakek dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelaske to Mas. Tuturi Andayani Jerbasuki. Mawa beya. Wong kuwi aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe amaling liyan Pak Minto. tong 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 masjite sik kotong deng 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 masjite sik sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban ombene gedeng. Angel kok bisa omong angel. Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting, awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Piye carane menghibur ben iso mengedukasikan penonton. Mula digoleke kae Ibu Muthaharam kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho nggih no ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing gedhe iki. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam geng dalu Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika anu ngapunten Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani, Pak. Lah ngopo? Rodone slabine sik Mus, slabi. Wah iki gending pamundutan kok rumangsamu. Jajal bet kene Mas, anu Mas santaan Mas. Tuk ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Yo ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas sono. Hei. Rene. Suwak Mas. Aduh. Tuk. Wah, iki gudi lincah. Kowe iki dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet kaya mendadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan dilukno pethuk ngono lho. Aku mung wis lho Mas. Pupumu gudi men. Pupu ndasmu kuwi. Kilengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu ibaratnya. Oh, iki anakmu. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal. Anakmu tuturana kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tak ngene ngono lho Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Saka umure enom raine tuwa. Saka raine tuwa umure enom. Ya, mosok raiku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Ludrukan. Oh iya tung tak tok ngene jajal Mas. Rata-rata. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to Le, panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbuh nang ndi kae Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean didik iku? Arek iku mbuh. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene brame-rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le!
ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk tutuk kono tutuk kene. Tutuk gentadak. Apa arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Arek saiki ditata rek, gak yayan ngono iku. Tutuk kono, tutuk kene. Tutuk gentak. Aku malah gila. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, tutuk kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Wis aja nggih tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, kan iku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki toto kono, toto kene. Oh, tutuk getak dong gak jotosne. Ora. Rasa nggih blangkon to nah ngono lho ben ketok enom Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang Nah, Oh, kaya anak kuliahan ngono ya, Mas. anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. Pak. Boy, rene. Boy. Kok jenenge kirik? Loh. Jenengmu Boy Ireng. Dagelan Medion. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak mesakno ibumu ta? Iya, Pak. Ibumu direwangi kerjawan karo bengi, bengi karo awan. Golekno dhuwit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah tak kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah lho, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan ya. Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik bogel rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Mulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busino. Nggih, kula. Kon gak iso jaga wong tuwa, Nggih. sok dadi apa kon, loro, Pak, loro, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti ngenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Loro lho, Pak. Saiki iki Pak. duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah. Aja mbok delene iki. Kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok Kuliah, Pak. Kok kate apa? Mbok apa? Bapak kate apa? Aja kaya ngono. Anu, ketika aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutuk ning biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Tak bomu. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene manto nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layut. Oh, Layut. Bapakmu layut. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layut. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangker iki layut. Layut. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok
akhlakul karimah bapak ya apik. Alah. Saiki aku bapak kirang bapakmu ki. Insyaallah, Mbok sabar, Mbok sabar. Sabar, Mbok sabar. Fit, Ditore ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isone bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Aja simbok sing ngadepi. Aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiai. Engko Iya. tak tahlilane, Mbok. Aja. Aja sik. Bapak ngendi, Mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti. Wah, ngene iki lho, Mbok. Ngene iki. Cacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawahan ora ceblado saka wite, Kulo nafsi dae kotul maut, wong sing kedurungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki. Kalungan sarung ra gawe songkok. Isih iki, Masa bapak dikamplengi ngene. Anake kon mondok, bapake malah jiki, Yo, Loh, sampe gak ngerti, Pak. anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. Ere, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minterne anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Mondone, Pak. Ya apa? Kok malah guyon sampeyan? Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkok. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol ya, ijol ya. Piye ta ki? Ijol, jol. Napa neh? Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha lha aku sapa? Barang. Eh? Sakarepmu. Kowe ada digermo karepmu apa? Ya, nesu ya. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. ora oleh marah lho. Lah, gel lho, kampleng ya, Pak. Hah? Dikampleng aku. Dadi mboke ngono, dadi mboke. Mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambato ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kowe sarung lak kenek to. Abune kene masuk iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Aku suwi ra ketemu anak-anakku ning ngendi to anakku iki. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Wis gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule. Dek. Ya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning balai desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, ngono kleru, kok iso. Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kendanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Bok. Ane, sing awi ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok nanti ya. Lah wong kowe yo angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Keten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa.
Iki lho. Ngono lho. Sarunge cah nom. Nah. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe arep ndi? Iki sarung. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi Mas. Sik Pak. Nah, perkembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik Pak Rin duduk. Iya no dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok iso Pak. 50 topi. Heh? 50 Topi. Sene ta? Sik. Tapi sapa iki? Ndi? Ya. Masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sing go tabuh iki. Nah, tas. Kowe iki nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, ya, Bos, ya. Iya, Bos, ya, Bos. Anu 50 Mas, 50. Ya, kowe ke Bos ya giting. Ha. Enek. Sik. Mik. Non? Mik. Go mik ora sampean. Boten. Niki wae pas betul betul. 100. 100 mik. Mix 100. Anu cicilan 50 sing 50 niku. Ini mikir. Ning menu mixer kae kene. Wah, masalah. Anu, tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe bosok tenan. Wis tenan ngomong. Yo, ngadeg sinden telu, Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Mbak Widya melu neh lho. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar. Ya, kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Tegese. Lek lawas ki salep. Dadi kentel. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Dok? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Weh. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu, saben bengi kita terus turu.
Bubuk. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Yen sing siji iki. Pemripatmu gilap kaya kucing. Ya iso ra. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok. Mok. Kok angel iki. Wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo. Gajah. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Apik lho awakmu wis apik. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia. Widya. Nadia. Terus iki Mita, terus iki Kiki lah. Iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ora sambok eloke. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah. Sesek bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu menetapkan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok dindak ndeng tak ndang ding. Ngalek. Tak warai. Jangan ngelek. Jajal, ngono. Aku. Ya. Jajal piye? Kowe ngarep pemberi? Aku ngarep. Ayo. Ayo jajal. Mubeng rene. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Kok ngono. Iya. Sik. Kok kene. Oke. Sinjane kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis ora tanggapan kabeh dikopok iki. Kene lho. Rene kabeh. Kene. Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Dadi Joget apa iku? menika joget bebek arepe ngendok ngoten niku. Duk. Napa, Pak? Mentok dobel. Minok tabel. Asik. Sik, bareng. Ji, ro, lu, yo. Putar. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita sapi bokonge bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Oh, berarti urut delok. Pas adus di dasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kaya mau. Saya jajal yo. Dadak bangku. Kiwonen. Kalau malam ini susu. Ayo, jajal. Kiwonen. Sik. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet wis iki. Sopo sing ra demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa mung ra ndek bengkok? Ah, kono lurah pirangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitoki. Yo, bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun jebeber kok. Kono. Jadi rada nduk Dik. Nah, rada mendak. Rada mendak. Jajak sik mendak ngerti terus mendak menurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo ya. Tak sangka. Tak sangka. Kalau malam ini susu perawan. Tak sangka. Susu random. Rasanya Ki aja diuner iki. Iya.
aku percaya bengi iki Jok Kluthuk pancen digdaya tenan. Deke ulang tahun arepe dum-dum duit. Ya wis muga-muga sing ning burimu diparingi sehat, seger waras, barokah. Ngono. Bose engko urusane karo aku dhewe tak kirim rekening kok. Tiba iki mah Agung Vino ya rawuh. Nggih. Bos. Duh. Lah tertutup rapat. Sing rata lho, Duk, sing rata lho. Nanti gak rata tamblono. Santai bae. Aku nek nyawer iki mandate saka Katur Agung Parung Sari. Lah nggih, saking Agung Vino pokoke kula niku mesti rata. Ayo, nyah awakmu. Mesti rata keten iki, nyah. Wah. Oh, kula niku termasuk mandat king Agung Vino. Ya, kamu. Luar biasa. Ya, aku dhewe iki dadi. Ayo. Ki terkhusus tembang ki kanggo Mas Parung Sari. Ya, kaya ngapa? Janjane kowe ning endi gelagatku sanjak nyupi ditomi sing tak tinggi saka goreng aja saka Samar ki dhuwitku sik sak koper ya. Alhamdulillah. Iya. Lanjut. Janjane kowe ning endi gelagatku sanjak nyupi Ugi katur Bapak Mujianto saking Ploso Klaten. Kepala Sekolah SMK. Sembah nuwun, terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki asal maneh saking Agung Vino. Dibablaske tembange nggih, Mas? Siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika seokeh niki. Mane. Gorengane dhewe. Made in Sekar Gadung. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto, sakderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Wonten kupat luar sekedap. Oh iya. Nggih, monggo lanipun Bapak Haji katur minggah dhateng sasana. Kasuwun tindak wonten ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Selamat Mas. Dap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo, Bu. Monggo. Lho, senes to niki. Oh, tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine iso. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sedap nggih Pak Minto nggih. Menika monggo. Nggih, Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu, Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah
Ujar Uni nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah. Amin. Kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Luar Kedap, tempat kedap. luar iku minangka sarana. Nggih, nggih Bapak. Kula kinten sak monten. Ngoten nggih. Nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembatan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. Mugi sak sampunipun linuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji. Pak Imam. Iki. Menika mangke kedap. Mas minta ingkang langkung sepuh Mas, panjenengan Mas. Doa Mas. Romo minta monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Syafi'i dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin. Mugi-mugi dados. Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Ya. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto. Ha, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cik. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbokne piye karepku? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak waktu. Ngece kowe jo mentang-mentang tak rasa heran wong lanang. Pak, Piye, no? jarum te ati. Iya, wong ayu. Aku nasu isih lawan gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja krewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo. Eman bu sayang kowe eling. Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi.
saben dina kok mung ngajak padu asil gede kowe jo mentang-mentang tak rasake ra ngajeni wong piye wong ayu iya iya kowe aja krewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senenge duit tanpa duit lambemu kena diukur apa bener? Lek wanci turu kowe ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Iya Mas. Mangkreng ra tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah? Mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Ngisin sini. Kurang ya Mas, kurang Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Aku ngene ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya. Ngono lho Mas. Aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang boyo. Sing kok tak urus. Kowe iki ora nyambut gawe kok ndek duit kuwi lek mu nyolong nandi. Lho. Lek mu ndekol nandi. Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Ajake kok. Lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho. Sing betul apa? BPKB. Omongno gembos iki kok ndang ngedum engko kroro ilang. Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas. Nyapa? Tak urus ki duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi njaluk ora iso. Ilingno. Kok ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. Kowe engko totok nguyuh bablas mulih. Sik tak tekon, kowe pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping 3? Ping kene 3. 3 ya ping 3. Iya, kene ji. 1, 2, 3. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping 7 ya 7 kene gorene. 7. Penak men. 1, 2, 3, 4, 5. Aku iki pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu ndek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut. Ya. 200 ki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkringo. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu meh
Nei. Jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Eman. Takekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disalah kono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki menang-menang kok. Nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sipuken. Ayo larase. Eman bu sayang kowe kudu eling Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pak Ne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pak Ne. Heeh. Ana duit tak Hey ho. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng nek iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Sesuk ning Malang. Wis entek Dek. Sesuk Malang. Loro. Disawang. Dibablaske Mas Didik tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo ngersake lungiting asmara. Mbak Luki karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi. Wis muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Mas Gatot makasih. Ya Mas Gatot ki piyayine ya piyayi sing loyal, sing blobo. Open karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Mas Didik saking Mas Tulkiem, Mas Gawer. Pundutanipun Nirmala, jangan tunggu lama-lama, bajing loncat ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Nyuwun gending cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, jenengan ingkang wigati, pokoke rigitaning dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat sedaya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Apa meneh sedaya maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang ibadah. Nggih. Menika teksih wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih. Wilujeng dalu ki minta menika dalam saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalem menika dalem nderek wungon lan pajenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan. Mugi pinaringan kesehatan. Amin. Mas Didik, panjenengan duet kalih Mbak Sulis Eva. Siap. Nah, coba. Loh, kula nek ki malam mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap. Nduk, Sulis ngateko nok kancanono Mas Jog Didik, Mas Jog Rundung. Kanca-kanca Sekar Gadung berpacu dalam melodi. Lawan Kalimantan. Oke, siap. Wis kene. Nggih. Ya. Iki tak spesial ki karo dulurku lanang kuwi. Jan ayem gembas. Ya semoga-moga barokai. Bar iki Mas Gatot iki paham lho. Bar iki poso sing mati prai disangoni. Mas nek poso jenengan punten dalem. Ndang dolan ning niku nggih jujuk. Kuwi mau yo paring dawuh, Mas. Nggih. Kiai Parungsari sesuk sik nderekke ning Malang. Sumber asli sumber Manjing Wetan. Nggih, amin wis. Donga dinunga nggih Pak nggih. Nggih. Tembange? Tembange? Kula jamuke tembang sing kepenak men Pak. Napa? Perawan Kalimantan mawon. Perawan. Nduk. Kowe perawan Kalimantan apa do? Hah? Perawan Kalimantan. Ya kuwi.
Boleh? Yuk, Sekar Gedung Indonesia. Perawan Kalimantan, Mbak Sulis Eva yuk. Situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jane. Iya. Wah Mas Minto ki lunak kok penak. Hah? Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora kok atos. Daging berarti presto. Ora atos banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sarine lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalem Bapak Haji. Nggih. Tembang yang bernapas Religi. agamis Iki religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar Oh, siap, siap. Kepiling. Gini. Coba. Linggar. Linggar. Makanya bar Mas Linggar langsung engko urut langsung Mas Yudi. Enggak Mas Iya. Linggar. Wasi, todi. Terakhir Mas Bro. Linggar. Wasi, todi. Ayo. Linggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik, kalusen. Anu miki Sing pas ngerodok ngono. gagah sithik. Nah, Rukun Islam. Ora Ya. iso jiplak iki. Sing rodok bantas sithik. Anu Gar. Rukun Islam kang lima puniki Jan kaya Margiarto. katindak nomring para sesama Jan kaya Giarto. Nggih. Margiarto. Yen kula kulungan kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggale Kaya Mas Waluyo. Dine. Mboten sakem rungsul to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho tadi. Tapi lah Mboten sak kesusu santen gitu Mas Tito. santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukun Islam puniku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kaya Mas Boy. sahatate Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Minto ki rada no luk Nah. kaya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahadate ngono ya Sah. Suaramu kaya Pak Dakun iki mau. Aku nek kemongkon ngira wis apa oke ae. Ayo. Jakun enek. sahatate Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. Zakat. Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Kita hidup dengan ilmu, Akan mudah, hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama. akan lebih barokah dan terarah. Milanipun tembangipun religi. Iki mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liya. Betul. Niki Masih satu tembang Siap, religi, siap, Mas. siap. Salam Kerong. Nah, Salam Rahayu nggih. nggih. Salam Kerong, Dok Lis, sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Mbak Sulis karo Mbak Luki. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres. Ngoten, kedahipun ngoten Mas. Kados penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa agama nggih awake dhewe ora ndek pondasi. Betul. Agama yang tidak berbudaya ya tanpa pondasi. Iya. Mula agama dan budaya bisa seleras, insya Allah bisa menjunjung tinggi NKRI. Nah, lumrahe umarok karo ulama kudu dadi siji. Tunggal nggih. Yo, salam Kerong, Cok. Musisi. Yo, Yuk, oke. langsung Ibu dados. Yo, kaya ngapa? Komplit sak gamelane. Heeh.